Dari tepangaken nomo kula Rika Novitasari saking kelas pendidikan bahasa daerah A kalih 17 NIM 172052410027. Wonten ing mriki kula badhe ngandharaken sejarahipun Gong Kyai Pradah saha tata lampahing adicara siraman utawi jamasan Gong Kyai Pradah. Sejarahipun Gong Kyai Pradah menika wiwitanipun dipunbeta kaliyan Pangeran Prabu kangge tumbal wonten ing Wonoludaya. Amargi Pangeran Prabu dipunparingi paukuman supados babat Wonoludaya ingkang taksih terkenal luhur. Nalika wonten ing perjalanan piyambakipun leren wonten ing griyanipun Mbok Randha Pratasudha. Ing salah sawijining dinten Pangeran Prabu nyuwun idi pamit badhe pertapa wonten ing Wonoludaya sisih kulon. Ananging sampun suwe anggenipun mertapa Pangeran Prabu boten wangsul ing griyanipun Mbok malih. Kipatih ingkang dipun pasrahi njagi gong ing griyanipun Mbok Randha raos kawatir lajeng nuthuk gong kaping 7 supados Pangeran Prabu saged mireng. Ananging ingkang dumugi menika macat. Pramila menika gong pusaka dipun paringi asma Kyai Macan utawi Kyai Pradah. Sabibaripun menika kula badhe ngandharaken lampahing adicara Gong Kyai Pradah miturut babatan pusaka Gong Kyai Pradah. Adicara siraman Gong Kyai Pradah utawi jamasan Gong Kyai Pradah dipun wiwiti saking kirab pusaka Palawuyan. Kirab dipun tindakaken mula bukanipun saking sanggar panyimpenaning pusaka dumugi makam Mbok Randha Pratasudha kanthi ancas kangge ziarah sadèrèngipun pusaka dipun beta wonten ing alun-alun budaya kangge jamasan. Sasampunipun nglampahi ziarah ing makam Mbok Randha Pratasudha, pusaka dipun beta malih wonten ing sanggar. Kaliyan angga adicara pambuka inggih menika pamaosan sejarah Gong Kyai Pradah ingkang wonten ing pendopo alun-alun. Pusaka Gong Kyai Pradah menika dipun jamasi ing papan panggung ingkang sampun dipun samektakaken déning kadang panitia saha juru kunci. Jamasan Gong Kyai Pradah menika boten angsal dipun jamasi wonten ing pasaran Wage miturut juru kuncinipun pusaka Gong Kyai Pradah. Nalika jamasan ingkang kajibah jamasi Gong Kyai Pradah menika Bupati Blitar. Sadèrèngipun jamasi pusaka Gong menika Bupati Blitar kedah maos basmalah sahadat saha sholawat kangge buka jamasan Gong Kyai Pradah. Pusaka menika dipun jamasi ngangge toya skastama ingkang samapta ugi kaliyan sajengipun. Sabibaripun jamasan gong menika dipun tabuh kaping 7 saha dipun suwunaken pirsa wonten ing masyarakat ingkang sami ndherekaken jamasan. Kados pundi swantenipun sae menapa awon masyarakat serentak mangsuli sae. Masyarakat percados manawi swantenipun sae menika sabibaripun jamasan badhe wonten hal-hal ingkang sae ugi. Sabibaripun jamasan kangge mungkasi adicara jamasan menika dipun wontenaken pagelaran seni tari saha jaranan reok saha sanesipun. Saking kawula mbok bilih wonten kental medhipun atur kula nyuwun agunging sisa putra pangsal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.